Nyadung dawuh Rama Gaji Antasena nyadung dawuh Mak ora tau-tau anak padha ditimbali sowan padha dijaburi siji bangsa siji ana apa Mak wah kerja karo kanca bocah iki Antasena tadi kok kawulan aku negara kuwi anak saka negara wanca karo aku terus sandung sakawan kanca Cikopo akal terakhir barangku wajib kakakku jadi kelangi kakakku sampun dados kewajiban kula Kanjeng Rama njaga ngringati dosa lan bangsa nulung kebri bumi kelahiran ngorbanaken bondo yen perlu nyawa tumraping dosa kula urip negari ngamarta ampun ngantos dipun jajah karo wanca wajiban kula ngalimi para pendhita para brahmana para kyai di tengah gawilan kapital sanipun menika para sareng pinangka dados ayu asih tresna mringkul kawula dasih yen perlu nulungi marang sapa bae ora kena duwe pamrih Antasena munggari manut marang sabdane bapak tulung janji Lati lan makati nyawiji ucap-ucap mantu minta ora kena cintah kuwi wajibe para satriya lan dasare tuminta itu bener kanthi dasar adil manut mawaring kitab suci wahyuning ilahi bener apa ora Pak tapi kalau bener apa sing diucape anak-anakku kono rutine lagane negara akal kaya saya karo lapor kerja karo moto sing ojo ngerti apa tak kono tidak mau apa Parang tak pakai sudah menolong sudah pakai moto sing jalan pakai stupa
yo botol-botol ora pantret ning rangga esti ora kana ojo layo sepi tomat gotri tomat dolo jeniku sopo takon marangan Ponorojo Ponorojo kok bagino kowe karep opo ngarake Puntadewa Baladewa sisan gawe Kresna lan rakete rasa keteke rumangsa rasa ngarake Puntadewa Baladewa lan Kresna iki kalebu putra paling bagus cokot pedhot dari aku jagal
Atuh. Pinanggih malih bagus. Endi mangga. Ayo lawas banget. Janji kok seneng banget. Dia ketemu mani karo sedulur-sedulurku nang desane Merenek. Nggih. Kecamatan Maus Kabupaten Cilacap. Acarane sepisan tasyakuran Menteri Bumi utawa Menteri Desa. Nggih. Urip temumpang Bumi. dahar saka wulu kuning Bumi. sandang pangan sapi Bumi. ngesu angger mati mlebune mengari Bumi. piye warga masyarakat Nggih. sing wis diparing pangestu dhateng Bapak Kades Haji Bus Tanul Arifin Sarjana Hukum lan sedaya warga masyarakat para pemuda kiai jajaran Forkopimda Kabupaten Cilacap nang kene padha doa bareng-bareng Gus purnane acara wiwit saking purwa madya lan busana moga-moga desa Merenek tetap tata titi tentrem Amin. materi paklo Cinawi Amin. baldatun thayyibatun warubun ghafur amin Allahumma Amin. lan sedaya ingkang rawuh mugi tansah pinaringan berkah Amin. panjang yuswane Amin. murah rezekine Amin. selamat dunia lan akhirate amin Allahumma Amin. amin kejabat gue Gus orang tasak karo warga masyarakat ngerti bumi kene tasakurane gue ana loro Sing nomor biji Menteri Bumi biji pencegahan penyalahgunaan narkoba. Apa itu narkoba? Kula kalimat saniki nggih Mas. Ora masalah. Nggih karo sinau. Mengko pokoke awake dhewe kuwi nang arep kene. Nggih. Sing penting kok ngger jam 12. Ya. Kuwi mau beliau Bapak Kades kuwi mau memberi sambutan. Siap. Nggih. Bulane siki penyuluhan bisik mungkin sing tanpa awake dhewe warga masyarakat Merenek kuwi bekerja sama karo acara pencegahan penyalahgunaan narkoba. Apa benar narkoba, Gus? Narkoba merupakan singkatan dari narkotika, psikotropika, dan bahan aktif lainnya. Ana maning sing nyebutna narkotika adalah zat atau obat yang berasal dari tanaman atau bukan tanaman, baik sintetis maupun semi sintetis yang dapat menyebabkan menurunkan atau perubahan kesadaran, hilangnya rasa, mengurangi sampai menghilangkan rasa nyeri dan dapat menimbulkan ketergantungan. Nah, gue psikotropika siapa, Gus? Psikotropika merupakan zat atau obat baik alamiah maupun sintetis, bukan narkotika yang berkhasiat psikoaktif melalui pengaruh selektif pada susunan sel pusat yang menyebabkan perubahan pada aktivitas mental dan perilaku. Mana maning bahan zat aktif lainnya merupakan bahan zat selain narkotika dan psikotropika, psikotropika yang mengakibatkan ketagihan, kecanduan, ketergantungan, penyebab tahapan penyalahgunaan narkoba. Itu sih marekna apa bae contohnya, Gus? Utama dan paling utama. Nah, hepatir menjadi sumber terbanyak untuk mengakses penawaran dan transaksi narkoba. Rumah teman juga bisa menjadi tempat utama penawaran narkoba. Efeknya apa? Efeknya sing paling overdosis. Overdosis kue efek kondisi akibat penggunaan zat sehingga terjadi gangguan kesadaran, pola pikir, persepsi, perasaan, dan perilaku. Nah, sing medeni mani iki bisa menimbulkan penyakit gangguan jiwa. Nah, TBC, iya, hepatitis, iya, HIV, atau HIV. bahkan bisa menyebabkan kematian. Amit-amit. Medeni ya, Bos. Medeni banget dan Jangan aja medek karo sing jenenge narkoba. jangan sampai aja dulit aja mek lah. Ciri-cirine, Bos. Ciri-ciri Tahapan sing coba-coba.
Siji menyendiri. Nggih. Ping pindho perubahan pergaulan. Nggih. Ping telu perubahan aktivitas utawa hobine dadi beda. Nggih. Sing genap ping papat penurunan prestasi boleh sinau utawa belajar dadi bodoh. Leres. Bocah dalam metu bengi. Nggih. Terus maning perubahan pola makan. Nggih. Dan sing tahap kecanduan Gus, contohnya Gus. Niki tahap pengguna tetap nggih. Iya sing Visit. iya. Tahap pengguna tetap. Sing siji begadang, bangun terlambat, bolos, suka mendapat telepon atau WA dari orang tak dikenal. Nomor telu, problem keuangan, perubahan berat badan yang ekstrim, teman-teman sing ora sebaya, memberontak atau lama di kamar mandi. Aja kamu di kamar mandi. Itu ya tuh sih lagu. Ini boleh bawa kalimat sih. Iya. Lama. Penekanan susah dong. Kamar mandi. Itu kan yang kalimat. Itu sebagai huri. Lama di kamar mandi. Ya. Siap nih. Sing tahap pengguna tetap. Kamar di kamar mandi. Pasarnya mau nang kamar mandi ada sing aduh sesuwe ya. Terus menanyakan bujang aduh nang kamar mandi ya suwe. Dia berkira lama di kamar mandi. Bangsane panggung dia berarti bujang-bujang yang beda-beda suwe nang kamar mandi. Tapi kan ya siap deh. Siapa yang nang kamar mandi udah belakang apa? Luci. Badan Ya, lama di kamar mandi. iya be, terus maling tahapan sing wis kecanduan Gus ditemukan kalat-kalat pecandu utawa bulus obat. Nggih. Sing jadi maning cokanan bekasan siletan utawa suntikan nang lengan. Nggih. Sering ora bali, Nah, mripate ngantuk, nggih. pilek, irunge gatel, obat-obatan itu masih sering ngidang. Nggih. Terus batire kalau sing wis kecanduan. Pola pikirnya dadi aneh, sing medeni maning kuwi bok aku pengen bunuh diri. Nah, Amit-amit belum sama bayi ya Gus. ya yang sekolah ketemu Bulane Gus, kudune ana ancaman pidanane Gus. Bagi wong siji kepemilikan, Betul. pindho mengedarkan utawa kulit. Kuwi ancamane kepriwe Gus? ancam dan diancam dengan pidana sesuai dengan tingkat penggunanya dan kepemilikannya maksimal sampai dengan pidana mati. Pokoknya aja sampai niki Mas Togok nggih. Amit-amit jabang bali. Utamane go generasi penerus niki para Bulane ya Gus. nggih. Ya mumpung awake dhewe kuwi namanya ditimbali, ayo menghibur kepada para sederek-sederek iki. Mangga putra-putra bangsa Indonesia sami dijaga sareng-sareng. Mungkin anggar bocah nomor generasi muda ini dirusak nang narkoba, sing melasing esuk jiwa penerus bangsa kuwi lho Gus. Iya betul. Secara tidak langsung itu adalah penjajahan sing secara halus pokoknya ini harus derek. Nggih. Wong ngelawake dhewek ku mau gampang dijajah karo barang sing anu cara tembung sing ya dom sumur wing banyu. Wong nabung di tangan negarane dadi bodoh kok gampang dijajah. Wong dadi bodoh gampang negara dikuasai nang wong sing duwe kepentingan. Mulane ayo tetap jaga persatuan dan kesatuan, Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu. Merdeka untuk Indonesia. Deka. Nggih, sampun niki. Ya hari legeran Gus. Mangga. Jajang belendrong ulun kaya apa? Para sutresna sing wis ramukan lebih baik Gus. Niku Bapakmu si kampu Bos Rijan lan ugi sami mengana ugi Mas Dalam Wahyu gitu sinegani. Ya kaluan kowe. Anak lanang Nggih ibune mau nggih Mas Dalam yo Bos. mampir mana? Nggih kula nggih. Diolah nawar-nawar. Ambil percaya kata banget ya mesti nggih. Iya yang wis kangen banget dolan oleh Mas Wahyu. Nggih. Nah, kok Wahyu ini makur apa? Pripun berkane? Zaman Wahyu wis umur 7 tahun. Iya. Demi yang pertama kamu nang si kampung. Si kampu. Tahu bayarnya 2007 bayarnya. Wah, iki anggar nonton karo biyen karo ramane kayak sing nganggo pareman perak-perok. Alah, parang beda bayi napa? Iya. Berarti dari si cilik. Alah, ngerti cilikane Wahyu. Gue ceritanya nonton ora delok Bali. Nang ngono Wahyu dadi seneng wayang. Nggih. Berbali hari Ramasati kudu jadi kok wayang.
Bali kudu dadi wong nawaya. Wah, saking senenge wong-wong kok seneng budaya iki. Iya. Nang ramane digundur tok. Karo nyeteni kasete nyong. Nggih. Ya kan mulai anak kaya VCD ya. Nggih. Sekali ditirok-tirok nasuluk ke. Ya bareng wahyu sunat, nang bapaknya jumlahnya wahyu bisa wayang nanti tekan sebenarnya dadi dalam kondang. Pancen diwarisi jeneng Wahyu Eko Saputra, tepuk tangan dong Mas Wahyu. Jadi umpamane aku ora kalau niku kudu tembung doa. Ora mau ngaku-ngaku ini mana sejarah temenan. Ada cerita. Barang ngomong aja mau dua diri. Nang rawane dititip nang tukang sarung nggih Pak B. Jadi panah-panah yang bisa tadi dalam sini alhamdulillah keturutan ya Mas Wahyu. Nggih. Umure pira sih? Kita Mas Wahyu. Selikur. Prolikur. Oh iya. Ya Belamonte. Belamonte. Kalau Wis pacar aku. oh wis kok minggu pacaran. Angger bisa aja sih nggih. Oh enggak. Ya cocok bawa pacar Mas Wahyu nih. Kayak nyong bae yo, nyong bae bojone kudu simpen. Calon gugur. Masalahnya kayak piye bingung nang berangkat bareng. Lebih utang apa? Berangkat bareng lho pada mulai tekan rumah sih bareng liwetan sih sapa. Ya ngapain ibu rembang Yo, loh. sekolah aja masakane bojone. Jadi memang betul nang mau yang nasi rumah di rumah nang panggung ya bebas ini. Jadi bukan wong manjer kepenak mboten ngantuk. Loh, Tamane nggih. Tawaran kena ibu. Bapak kasih istirahat. Jadi kan ibu saged. Ya ini berpanggung aku tuh arif bareng. Iya iya, keliru bukan ya benten ora maksimal. Iya, panggung betul ngomongnya kacang arah sih jadi apa? Si Beni pakai palit. Ada panganan. Lho kok dipangan ya. Jelas sebenarnya nyari sinden ya Mbak Sinden ya. Oh, Riko bedine wangi sinden yo. Iya, direwangi uli ini ngajak gue bojong kayak gitu. Oh iya. Masa dagangannya daerah di kan ini daerah. Iya, berarti. Orang orang Bali. Bukan ya Mas Ogo. Iya. Seduluran. Penjolan itu kan nggak apa-apa kalau presiden orang. Sing boleh tahu guru paut. Jadi golek guru PAUD main kepriwe sih? Tapi kan kepriwe guru PAUD? Nah, ini kan ada mengulangi bocah-bocah kan. Iya. Kepriwe? Zaman sekolah kan 3 beban 3 Mas Benjol. Kepriwe sih? Coba Contohnya. karena aku lagi-lagi ya. Mana dari sing lanang ya? Coba Mas ulangi sekali lagi. Aden. Aku ora ngantuk diulangi baik. Main maning di pojok bidan. Kepriwe nek bidan? Dan karena berarti anak tamu berobat kan ini Pak ini ya. Anu kalau pagi satu kali, siang satu kali, sore satu kali. Biasa sehari 3 kali. Kok berbeda sih karena tawarnya gitu. Mas Penjol. Iya. Pagi sekali ya. Iya. Siang sekali, sore sekali lagi dong. Biar aku bersalungan. Ya apa-apa lah main tebule ya. Sing main-main gue bocor. Apa? Bakul kerambi. Bakul kerambi. Gawe nang pasar 3 beban. Kepriwe sih yang bakul kerambi? Masa sing klonosan sama sing suruh bakar.